Indralaya sumya-sumyu ing wong udang ilmu rasa rasa lima watek kira manungsa apa warung tapa sida napa sida tapa warung napa Kakang Semar ai kula Ndara Bagong kula Ndara Wijaya mangertenono Kakang Semar lawan Bagong inggih wonten gati menapa Ndara inggih wonten menapa Den dinan iki wis wancine aku marak menyang negara Dwarawati saperlu daup krama kelawan Dewi Siti Sendari Yotiti Sendari Kakang Semar inggih nanging kok radi aneh menika aneh kaya ngapa Kakang Semar panjenengan kok mboten digerekaken pengiring kaya dinding ingkang Rama Raden Arjuna Kakang mangertenono dinaniki Kanjeng Rama Arjuna akeh ayahan kang kudu den rampungi ana ing kasatriyan Madukara dadi aku nyuwun idine Kanjeng Rama Arjuna wis diideni dikongkon ngarak mung pengiringku Kakang Semar kelawan Bagong minangka dadi seksine Semar Ndara menawi mekaten nggih kula dherekaken Bagong nggih suwi kula dherekaken Ndara ayo Semar aja kepareng ado Semar nggih Ndara
Kakang Gatotkaca Yayi Angka Wijaya wonten menapa panjenengan menika ngandhek laku kula Kakang mangertenono Angka Wijaya dinaniki Dewi Siti Sendari duwe syarat sapa wae sing pengin dhaup kelawan Dewi Siti Sendari kudu nggawa tuntunan. Tuntunane menika menapa, Ndara? Nggih, tuntunane napa, Ndara? Tuntunane peksi utawa Garuda kang bisa tata jalma. Kaya dene jalma manungsa, peksi sing isa ngomong. Duh, Kakang tanglamun kula saged madosi kewan ingkang saged tata jalma, Kakang. Wonten pundi kemawon alas pundi kemawon nggih mboten wonten jenenge kewan menika kok saged tata jalma kaya dening menungsa. Nanging iki wis dadi syarate yen sliramu adhiku Angka Wijaya pengin dhaup kelawan Dewi Siti Sendari kudu bisa nggawa tuntunan Garuda kang bisa tata jalma. Kakang Semar, kula Den kaya ngapa iki Kakang? Nggih, pun dipadosi mawon. Menika syaratipun panjenengan badhe krama kelawan Dewi Siti Sendari paribasan menika mas kawine. Nggih Ndara monggo dipadosi mawon. Pinten menawi dewa menika paring dalan marang titahipun marang kawulane bakal kasempatan. Nuwun inggih Kang Mas. Badhe kula padosi wonten pundi dununge Garuda kang bisa tata jalma kaya dening manungsa Kang Mas Gatotkaca. Yen mengkono aku bakal bali menyang Amarta, bakal kandha marang pepundhenku para Pandhawa. Yen sliramu wis ngupadi Garuda kang bisa tata jalma, dinane iki tak suwun para Pandhawa padha tumuju aning negara Dwarawati dimen nyekseni kramaning Angka Wijaya kelawan Siti Sendari. Lho nggih Kang Mas, kula nyuwun pangestu Kang Mas Gatotkaca. Ya tak pangestoni aja kowe bocah cilik. Kok malah panjenengan menika kendel mboten enggal-enggal jumangkah. Monggo kula dherekaken kelawan Bagong madosi Garuda kang bisa tata jalma. Ndara Kakang Semar wonten dawuh mangertenono Kakang.
sejatine ora ana kewan kok bisa ngomong kaya dene menungso mokal yen nganti ana kewan iso guneman kaya dene menungso ampun nyepelekaken Ndara sami mawon menika panjenengan nyepelekaken menawi nyepelekaken menika boten percaya kelawan awake dhewe lah boten percaya kali awake dhewe menika sami mawon boten percaya kali sing kuwasa monggo Ndara kula dherekaken wis Kakang Semar aja meksa aku Kakang Semar wis to Dewi Titi Sendari bakal dadi garwane Angka Wijaya Kakang. Lah nggih, menika ndamel sarana tuntunan Garuda ingkang saged tata jalma. Monggo Ndara. Bagong wis ora usah. Oh menawi mekaten panjenengan menika sanes satriya, sanes anake Ndara Arjuna. Oh Bagong wani ngucap kaya mengkono. Kula niki mboten wantun kalih panjenengan sing kula waneni menika pinemu panjenengan wong satriya kok kados mekaten nggih mboten umum menika satriya kok licik jeri dikeki syarat menika mboten diestokaken yen Semar kaya mengkono bakal kaya apa iki Kakang Semar kula pun pasrah dhateng panjenengan menawi panjenengan menika ngupadi Garuda nggih monggo menawi badhe tumuju ing Dwarawati nggih monggo kula dherekaken aku gak setuju aku gak setuju gak setuju kaya apa Kang kudune yo tetep digoleki aja nganti nguciwakno Dewi Siti Sendari kelawan wong-wong Dwarawati nata Dwarawati Sri Narendra Bathara Kresna lah ngono yo harus ditunjukkan kekendelane ngono Bagong wis ora usah ngucap yen Bagong ora seneng pinemune Angka Wijaya aja melok aku nang Dwarawati lah mboten saged kula niki Panakawan Pana Cetha kawan kanca menawi enten bendara sing kliru Panakawan saged nyethakaken wonten lho saged ngelingaken aja ngono nek bener wis meneng ngomong lah bendara Angka Wijaya ngene gak diwaneni kok ngene selamanya aduh apa iki selamanya selawase bakal dadi wong sing manja ngono dikongkon soro didik gak gelem ngono jaluke enak tok wis carno nek iki jenenge bendara Panakawan iki trimo ngetutake wis mok kon iki gak cocok karo aku kon iki momo wis ngono oh niki diomongi Mas yo awakmu kaya ngono iku aku wani mo tapi sing tak waneni yo mangke Rama kaya ngono pinemune padha ae malah bombong-bombong gak digedhekno semangate aja ngono nek kon niku wani karo tuwa kualat aduh aja diketak Kong wis meneng diam tak putusane Ndara pangapunten oh Bagong wani lungguh dhuwur nggih kula menika kon apa badhe mbikak pikiran paduka supados panjenengan menika ngobati Garuda ingkang saged tata jalma wis yen ngono tandane Bagong ki wani karo aku nggih monggo mawon dicoba oh mati dening tangane Angka Wijaya monggo
angel Ndara Angka Wijaya iki temen-temen gak tresnani Panakawani. Ora ngestokake dawuhe Nata Dwarawati golek syarat Garuda sing bisa tata jalma. Wis, yen kaya mengkono aku mbah mbelani wong salah. Aku tak metu jalur aku ora bakal melu Ndara Angka Wijaya karo Mangki Rama nang Dwarawati. Wis, aku tak laku wae. Ndara tos pundi menika Bagong mboten derek rombongan mriki. Wis Kakang Semar ora usah gagas Bagong. Wis jarno Bagong arep minggat karepe. Yen Kakang Semar arep nututi Bagong ya kono aja melu aku. Kula nyuwun pangapunten nggih. Nggih pun panjenengan menika kula derekaken dateng Dwarawati. Yen kaya mengkono ayo aja kesuwen Kakang Semar. Inggih suwi kula derekaken Ndara. Sinigek ingkang lumampanahan gantiya Kang Winawus. Bagong mboten sarujuk menawi Raden Angka Wijaya menika nglamar mboten beto tuntunan Garuda kang bisa tata jalma. Nglampahi laku sak margi-margi. Anyariosaken wonten ereng-erengipun Gunung Mahameru. Wonten mriku Pendhita Edan Sodo. Edan Sodo kasebut cantriipun Antatwulan. Wonten mriku kados ngayak digunjingake.
wong ngangsupi kulan banyu mundut geni dadaman wong kemor mituri jagat wong bica milang lintang randu alas merambat pare ong ong sawong kaloro tengahing lautan ong ong prau layar tengahing gunung kuda ngerap ing pandangan ing amit-amit ambakno wong elek gak kaya aku ae. Cantrikku antat wulan kula wonten dawuh Kanjeng Rama Penemban mangertenono ya giliramu iki ngetutake aku ngalor ngidul ngetan ngulon paribasan ora ana kang pinuju ning endi tibane ngawan dhewe ning kono ya papan panggon aku kelawan sliramu ya inggih Rama Penemban. Nah maulokan saka iku dadi cantrik iku kudu bener-bener ngabekti marang gurune. Diperintah gurune nang ndi wae kudu nurut. Aja nganti mbangkang. Nah. Iki minangka kuncine wong bakal mulya. Paribasan golek loro dhisik mengko kepenake tiba mburi. Aja nganti kualik golek enake dhisik engko mburine rekoso wah blaen dadi wong urip kaya ngene ku bakal sasar. Inggih Bapak Penemban wis kula kang saka iku ya wis nang kene ngancani Bapak tembang-tembangan ta apa no. Sampun rampung gara-gara wau Penemban. Yo gak apa-apa. Ijo. Aku tapi gak apal. Ya wis ngene iku direwangi gendeng kaya ngene iki. Ateges duduk gendeng, gendeng yaiku gending kahanan. Nah, kaya ngono iku. Dadi wong urip iki kudu duweni rasa. Apa menungso kok duweni rasa? Supaya bisa ngrasakake. Nah, menungso yen wis bisa ngrasakake bisa krasa. Yen krasa iso rumangsa, yen wis rumangsa bisa ngrumangsani.
Amangka urip iki ora urip karepe dhewe, ana sing nitahake, ana sing nglakokake. Ngono. Menungso iki kahanan goro tak kandhani kon rungokno. Inggih. Bapa Penemban, menungso iki kahanane goro. Yen kahanan sejati ku kahanane sing kuwasa. Lah menungso kahanan goro iku sebab menungso iku bisa ilang, bisa rusak, bisa wagingsir, bisa tumekang ning pati. Gandeng catur prakara. Siji, menungso iku kudu ngluhurake Gusti Kang Akarya jagat. Mula dadi wong urip kaping pindhone kudu gelek sing sering nyebut asmane sing kuwasa. Lewato kapercayan utawa agama kang rinasuk dhewe-dhewe. Kaping telune kudu ngerti marang bebener, aja gampang ngluputake benere liyan, aja nganggep awake dhewe iki rumangsa bener. Gak oleh ngene iku. Wo iku salah sing bener aku. Iku jenenge Vietnam. Fitnah Bapa Penemban. Iya, Vietnam. Lajeng kaping sekawan, kaping papat kudu ngerti marang ilmu, pangelmu. Ilmu iku gemelare kanthi laku kang ditindakake sagung dumadi. Salah bener apik elek iku gumantung sing nglakoni. Ngono. Nek saiki kadang gak salah apik iku bener elek iku gumantung sing ngrasani. Padahal gak ngerti kasunyatane. Wah, arek iku lho ngene wingi, arek iku lho ngene. Wah, ngono iku gak oleh. Lho balik maneh iku jenenge Vietnam. Fitnah Bapa kula kapluk panjenengan. Oh, guyon ae nek cantrik. Ya iki sing dadekno panglipure pun Bapa nak. Inggih. Ya wis, ini lho. Iko kaya dening wah ora panglin teko kadoan. Kaya dening Bagong Punakawane para Pandhawa. Weh, ayo coba diparani antat wulan. Nuwun inggih Bapa Penemban suwi kula dherekaken. Sinten? Waduh, gorong tau ketemu wis ngilokno wong gak mondro-mondro. Masih yo aku gak mondro ngene. Sing penting atiku gak ala. Ngono. Saiki wong iku nek nyawang aja mung rupane tok. Ganteng ayu tapi nek atine bosok ya padha ae. Kon ngerti buah durian? Waduh durian, duren. Yo, durain, duren. Nggih, semrat. Lah iku kan jabone nyrengingi, ngeneki kulit yo loro, gatel. Tapi ambune wangi. Panganane enak tur regane yo larang.
Ah. Lah awakmu ngerti buaket dondong iku? Njabane alus mulus ijo wilis ngono kaya iki lho kaya awakku ini. Jerone geragal. Oh, sinten panjenengan? Aku Begawan Edan Sodo. Tuh, Edan Sodo rek. Nggih, Edan Sodo. Jenengmu lak Bagon sih? Bagon yo si Bagong. Ya iya Bagon. Panjenengan kok pun Semarang Pulau. Ojo cacak. Jenengmu wong tuamu aku ro. Sinten Cobi? Kon lak anake Semar. Semar anakmu jenenge Besut. Lah, kon biyen niku ayang-ayangi Semar, ayang-ayangane Semar. Nalika ngaca ing banyu terus digetak wujud Bagong. Banjur dikongkon mudhun karo dewa nang Capada ngemong tedak satriya. Lah sedulure Semar Sang Hyang Antoga utawa Sang Hyang Puguh mudhun nang Capada ngemong tedak Angkara. Iya bener rek. Masih rupane wedak kocang ini titis nek ngarani. Wah, makane lah bong aja ngilokno koyo ngono. Aja ndur-nduranmu koyo ngono sejarahmu gak ngerti yo. Lah sliramu koyo wong linglung mlebu alas ana nisore Gunung Mahameru kene aku ngerti kok. Wok aja ngladuk. Wok koyo dene sing kuwasa yo gak engko umpamane omonganku ora bener yo benerno. Sliramu mang lagi ditondong karo Gustimu Raden Angka Wijaya, anake janganane Nangka. Lho, Janaka janganane Nangka ya apa rek? Lah iya ditondong merga dikongkon nglamar kudu nggawa tuntunan Garuda Antatwulan. Wonten ana. Oh, ojo ngoroi tambah. Ngoroi apa aku gak gelem goro aku. Ngoroi karo liyan padha karo ngoroi awak dhewe, padha karo ngoroi sing gawe urip ngono. Aku mulai ku tak tata uripku. Lah iya sih, umpama iki, umpama sliramu iku umpama lho ya, umpama. Nggih. Sliramu duwe Garuda sing iso tata jalma ngono ya apa? Nggih kula beto tem Dwarawati iras-iras ngarak Dewi Siti Sendari. Kon gelem rabi karo Siti Sendari. Nggih purun lan apa? Bagong iki lakune bener, ngajak bendarane apik nanging bendarane ora gelem. Wis ngene wae, Gong. Aku duwe cantrik jenenge Antatwulan. Ya Garuda Antatwulan. Garuda Antatwulan iki bisa tata jalma kaya dene menungsa, iso ngomong kaya awakmu aku ngene iki Bagong. Wah, panjenengan menika ampun kladu lah. Lah aku ket mang disepelekan terus rek Bagong. Lah iki mburiku iki Garuda Antatwulan. Oh, ya kewetel wulune ya. Masa. Saged ngomong apa niki? Jare coba gak iso ngomong. Cobi, kula ping ngerti bukti nyatane. Ya. Garuda Antatwulan kula wonten dawuh bapa penemban ladalah rabi ayu aku. Wah temenan Mbah. Garuda namine sinten? Antatwulan. Garuda Antatwulan. Apa Bagong? Waduh dunia. Wah. Nek wonten nggih panjenengan menika ampuh saestu Mbah. Mangkane iku. Lah aku duduk sanak duduk kadang karo sliramu, tapi aku mesakno karo Bagong ngono. Wis gawanen Garuda Antatwulan ngarako menyang Dwarawati. Wah, nggih. Menawi mekaten nanging sadurunge Bagong budal tak dandangi luwih dhisik. Engko gawe sanepan ngono wae ngono. Aja diomongi diwenehi Begawan Edan Sodo. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Wis ayo ngiris sawetara Bagong.
busana kaya ngene awakmu wis tak suda dadi cilik ngono. Ya, Gong. Ya suaramu ya malih. Iya. Ya malih kudu watuk ae. Ngene engko nek takoni bendaramu Dwarawati waran awakmu laku goleki Garuda Antadwulan. Mbah. Ya. Mbah aku njaluk sinom rujak jeruk. Nalikane roe dalu. Wis gak cocok Gong, wis jam piro iki Gong, wis budal lho. Kudu ngerol aku ngene iki. Nggih pun, menawi mekaten kula nyuwun pamit. Kula badhe teng Dwarawati nglamar Dewi Siti Sendari. Ya wis budal lho Antadwulan. Kula wonten dawuh Bapak Penembang derekno Bagong. Inggih, kula ngestakaken dawuh. Ayo, budal. Patih Gumbiralaya. Kula wonten dawuh sinuwun kaya ngapa sliramu ndak utus nglamar ing negara Dwarawati nglawan Dewi Siti Sendari. Duh, sinuwun pangestu paduka. Anggen kula nglamar menika ndadekaken Pancakara kelawan Satria Pringgondani Raden Harya Gatotkaca. Wusananipun kula diputus Nalendra Dwarawati. Sinten mawon sing saged mbeta tuntunan Garuda Antadwulan inggih menika saged dhaup kelawan Dewi Siti Sendari. Dadi kaya mengkono, Patih. Lho nggih. Sinuwun, yen kaya mengkono, ayo digoleki ning endi dununge Garuda kang bisa tata jalma. Lho nggih. Sinuwun swawi kula dherekaken, sinuwun.
iki kaya dinding panakawaning para Pandhawa nanging awake kok rada kero. Bagong, bener. Bagong. Coy, aku Prabu Candra Kilasmara. Prabu Candra Kilasmara. Bagong, Arep menyang ndi? arep upadiya iku goleki Garuda kang bisa tata jalma sarana kanggo dhaup kelawan Dewi Siti Sendari. Garuda antar bulan. Wujude kaya ngapa? Wis ora usah ado-ado. Yen sliramu gelem, aku duwe Garuda kang bisa tata jalma. Kaya apa aku iki? Oh, Rabi Dewi Siti Sendari aku wis duwe bojo. Tapi ono syarate. Syarate apa, Bagong? Tukun. Tak tuku pira? Duwemu pira? Malah tawar-tawaran sak yuta. Kaya apa sak yuta? 10 yuta, Titik. 100 yuta, Titik. sak miliar, Ya, sak triliun. Wis Bagong, njaluk pira? Apa njaluk omamu dibiyuki donya brana? enggak, aku gak njaluk. Aku njaluk duit iku sak godheg. Sak godheg iku sak pira, Gong? Saking akeh duwike, ngitung iku sampe gak mentas godheg-godheg tok ngono. Akeh kok godheg-godheg tok ngene. Nah, sak miliate gak apa. Sak godheg. Ya wis, sak karepmu aku bisa nyembadani. Coba kongkon muni Garuda Tetulan. Garuda antar bulan. Apa Bagong? Lah, wis krungu dhewe, Yen kaya mengkono, wis iki trimon kanggo panjer. Panjer. Seneng aku panjer ya. Oke. Iki cek iki ya. Pun, sampean boyong pun. Panjenengan Rabi Ayu Dewi Siti Sendari. Ngamuo. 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 Benar dijak ngamuo. Iya Bagong. Nah. Oh, adalah, ayo Garuda Antakulan. Ngarak ana Dwarawati, jeneng ingsun bakal dhaup Dewi Siti Sendari ing kene marganing patimu. Diapusi karo Bagong. Garuda Antakulan pranyata sekti kaya mengkono. Wis ning kaya ngene ayo bali menyang negara Samudra Luwih ora sida nglamar Dewi Siti Sendari. Nun inggih sendika kula dherekaken sinuwun. Kudu ngono. Wis dinane iki ayo nang Dwarawati lamar. Nah, aku bakal Rabi Ayu. Ya Bagong ae tak derekno Bagong.
saring mendung petang yen cinandra kadya ngresepna driya jagate jangkos ketingal Yai Samyaji, Samiraharja, Yai nuwun inggih Kang Mas, mboten wonten alangan setunggal menapa Kaka Prabu Werkudara Slideng Resna kakangku bagya satekaku Arjuna kula wonten dawuh Kaka Prabu ngaturaken raharja Kang Mas wis mampal ana ing Dwarawati Angka Wijaya kula wonten dawuh Kanjeng Wa dinaniki sliramu wis ngerti dhewe nuwun inggih menawa Citi Sendari njaluk tuntunan Garuda kang bisa tata jalma inggih Kanjeng Wa lah nggih garudane Kanjeng Wa pun boten usah mbeta tuntunan kula kelawan Siti Sendari kan sampun dangu anggenipun kasmaran kenging menapa ndamel tuntunan menika boten perlu Kanjeng Wa Siti Sendari kula wonten dawuh Kanjeng Rama kaya ngapa iki Angka Wijaya ora nggawa tuntunan kaya dene Garuda Antakulan sing mbok kersakake menawi Kakang Angka Wijaya menika mboten mbeta tuntunan kula mboten purun krama kelawan Kakang Angka Wijaya Rama wis krungu dhewe wis krungu dhewe pun wae iki ora iso meksa yen sliramu ora bisa nggawa tuntunan Garuda kang bisa tata jalma anakku Angka Wijaya aja isini-sini pun Rama wah Angka Wijaya aja isini-sini nang golek ana ning endi dene Garuda Antakulan kawanan rene dimen sliramu bisa dhaup kelawan Siti Sendari Budala Kula Kang Sowan sinuwun. Oh, cuma sepadake kaya Bagong iki. Nggih. Liramu iki lapor nembang-nembang balungi barang. Kula menika ngarak sinuwun. Ngarak? Kok ngarak? Kula menika di anu apa nggih? Kula menika Ngenten. Dewi Siti Sendari menika ngedah sayembara, kagungan sayembara cinten mawon ingkang beto Garuda kang bisa tata jalma saged dhaup kelawan Dewi Siti Sendari. Nggih? Iya pancene bener, Pak. Nah. Kula temriki ngelamar Dewi Siti Sendari. Lah tuntunane
endi? Lah niki. Nah, Garuda, namine Garuda Antabulan. Aku ora percaya Bagong ki akeh goroe. Lho, ampun nyepelekaken. Garuda Antabulan. Opo Bagong? Nah. Oh. Curem-curem. Ah, sampeyan ngajeng suluk niku to. Nah. Waduh, kelakon duwe mantu Bagong. Nah, sing penting kan syaratnya niku. Dewi Siti Sendari, kula wonten dawuh Rama, kaya ngapa iki Bagong nglamar sliramu? Inggih menawi Cek dirambati kepek sampean. Kula pundute nah iki merambat. Aduh. Nah, ngeten iki kan kula mantu yang baik hati. Nah, peka. kaya ngapa iki Siti Sendari? Inggih menawi Bagong menika ingkang saged mbeta tuntunan Garuda ingkang saged tata jalma kaya dene manungsa kula sagah dipun krama kelawan Bagong Kanjeng Rama. Waduh. Rapi ayu. Terus pundi? Ayo panjenengan. Iya wis, yen kaya mengkono wis aku pasrah marang Gusti Kang Akarya Jagat. Yen mantuku iki Bagong. Ah, yang penting kan bukti nyatane. Pun monggo manjing. Wah, niku lho, napa teng taman riyen, kendaan riyen teng mriko. Ayo Bagong. Sampai namun guyu-guyu. Ayo Garuda Antabulan. Oh, nih. Wah, Bagong ngeten. Coba ngomong. Coba. Wah, tak tungkak cakemmu. Wah, nungkaan. Jeneng sampean aku ngerti. Sopo? Werkudari. Asline sampean iku Dori. Werkudari. Oh. Sampean asline Gajah Mada. Gajah Mada. Walah, Dori. Oh. Werkudari. Wah, ora ajar Bagong. Wis, sliteng tresno kakangku. Yen mengkono Bagong dadi mantu, iya wis ora dadi kaya pengapa. Bakune Dewi Siti Sendari seneng lan tresnani. Iya. Ya wis, ayo Yayi. Pancinira sawong kaluro rawane wong tinjo maya elaelo wis kelakon Dewi Siti Sendari. Inggih Kang Mas Bagong. Waduh. Rabi ayu. Mosok yo Makang Mas Bagong. Manggil sayang ngono lho. Inggih Kang Mas Bagong. Wah, Kula tingali Mas Allah. Kulune sok ketel kados ngoten. waduh. Nek njene liramu iki tresno karo aku, coba rangkulen aku.
Ah, aduh. Rangkulen aku. Oh, yen kaya mengkono aku kelakon rapi temenan. Loh, ya jelas-jelas dong. Aduh wulune lho, kok gak iso dikangeni. Hei! Oh, Bablasan. Lah kok malah ngerangkul burung. Manuk. kok gak kenek dikangeni. Dinten-teni ning diwae tekan. Hai. Wis. Nah iki mau jebule lah Rangga Wijaya tak kira aku sing rabi. Bagong, Kula wonten dawuh. aja seri ati ya Bagong sing gedhe pangapurane. Nggih, pun mboten napa-napa panjenengan menika. Rangga Wijaya asli kula ngertos kok. Panjenengan menika. Ya wijen mengkono. Aku bakal dhaup kelawan Siti Sendari. Nah, nanging saderenge niki wonten manungsa ingkang kembari panjenengan. Sami kali panjenengan busanane baguse sami. Wonten Jawi ngakune Angka Wijaya dipun dherekaken Semar. Yen kaya mengkono tak papake Bagong. Nggih, monggo kula dherekaken. Dewi Siti Sendari, aku bakal mungkasi perkara kang ana ndewaraku. Mungkin kang ingkang ngatos-atos. Untuk juga kawal kawil. Oh, yes, iki ana Bendara Angka Wijaya kembar. Wis melok kono, aku melok juragan iki. Ditonton wae ndi sing asli, ndi sing pelasu. Bagong. Wis kapakong-pakongan. Iki sapa wani ngembari Angka Wijaya? Sliramu kang ngembari Angka Wijaya. Wah, ing kene margane patimu.
dening toya gumbel toya tarung. Raden Angka Wijaya kembar sanalika boten tiyang arimba panas nyawang Pandhawa. Angka Wijaya cecaya sejatine Bathara Kala badhe mangsa para Pandhawa. Panjenengan ampun derek-derek niki bagiane Semar. Yo pasrah Semar. Semar. Bathara Kala. Kae biyen kok ngrusui bendaraku Pandhawa ae. Aku gawe cara kaya ngene. Dimen bisa nyirnakake dalange Pandhawa supaya aku bisa gaglak bisa mangsa para Pandhawa. Iya nek Pandhawa iki gak ana sing momong iso mbok mangsa. Sing momong sapa? Aku Semar. Aku ngerti pengapesanmu. Dadamu ana tulisane Hana Caraka lak-lakan ana tulisane Hana Caraka diwalik. Tak jempok oleh panganan. Apa wae sing ana kene nanging aja mangan Pandhawa 5, aja gawe rusuh ana kene. Wah, ojo Kakang. Wis yen kaya mengkono bali yo. Sak balemu wadya balamu jaan balik kabeh. Aja nganti ana sing kececeran, aja ana sing kari ana ngepung kene. Wah, yen kaya mengkono tak jak balik kabeh. Wis bali yo. Sinten aku Edan Sodo. Edan Sodo sejatine sinten? Sanalika Begawan Edan Sodo inggih menika sejatine ingkang nglampahi tetapa Pendhita Kendali Sodo Sang Anoman. Anoman. Yo, aku mau nyoba marang anakku Angka Wijaya Kuwatapa bakal mulya. Inggih kula ngaturaken gununge panuwun Ndara. Wis aku tak bali menyang Kendali Sodo. Suwi Ndara.
ngomong. Wah, kene nak tak ganteni sandangan. Ah. Oh. Aku njaluk ngapura nang Bagong. Iya, Mo, apa-apa. Ah. Wis, kontu akeh lupute. Wis lakon iki wis rampung, Nak. Oh, wis rampung. Mang lakon apa? Angka Wijaya Krama, ya rabine Abimanyu. Panyuwunane sing duwe gawe Pakarnata. Oh, iya. Wis, muga-muga dongakno sing duwe gawe iki slamet kabeh. Amin. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan. Amin. Aku ambek awakmu bengi iki ngayahi kewajiban akeh klirune akeh lupute. Ayo njaluk ngapura marang Bapak Suwarno sak keluarga. Oh iya. Kanthi purnaning lakon iki cedhek karahayon kabejan kamulyan saha katenteman umpamane kang kagungan kersa Bapak Suwarno sak keluarga. Sepisan merdeka tetep merdeka kalis ing sambikala. Tansah langgenga budaya Nuswantara slami-laminya.